kene to. Iya Saridin malah lengar-lengar cepet ngrewangi. Lah kok ngrewangi ki ndi wadahe kok nggo kabeh ngono. Terus aku nganggo wadah apa jajal? Ya golek liyane to. Iso Nikola kene lho. Kene. Pentinge pira, embere pira wis wong pira. Lah aku iki terus nganggo apa? Nek iko ember sing amoh iko. Wah, iya banget ya. Kom, kowe iki sing murid lawas kok. Ya ngalah ora kowe ngono. Kowe kok malah tutur iki kowe canyan malah tutur. Lho, aku karo Markus. Ora ngono to, Mas. Lah terus nganggo apa aku iki? Wong lah kale iku ana keranjang ora kenom. Endi? Kae kono. Kae Masjid Kudus kene ta? Iya, Ya wis nek ngono. Ya wis arep kok kapakno. Ayo tak gone ngangsu ngono. Keranjang motero semono gejene kan mbok ngangsu. Lah iya. Sinting piye Lho, butuhmu rak banyu to, Mas? Ala butuh banyu ki carane kowe ngerti ora to ngangsuni sing Nikola iki? Ngerti. Banyu saka jero sumur. Ditimba njur dilebokke kolah. Ah iya. Nganggo keranjang karemu. Kuwi nganti tekan nggonku carane wong ngangsu ya ngemek saka sumur disekke nyang genuk utawa nyangku. Lah iya. Lah kok njur kae keranjang. Wis ayo ki ora kebak njur Sunan Rawuh didukani wis. Kowe kanggo ora iso ngebak. Ya. Kowe pentunge wong semene lho. Wis nek aranu wis do nganggur tak kebakane dhewe. Tolong kom keranjange gorene kom. Ya, diajali aku suri karo Saridin. Ora tak cipuke keranjange. Engko cadongmu keke aku lho ya, tak kebakane kula. Ya wis. Ora iso kebak kowe lah. Iya wis to. Aku terima ora entuk cadong mengko. Ya ketono ya. Ya. Oh, wis tak tambahane sik engko sik kurang amber. Engko tak peresane kom. Peres ya, iki delengen. Ayo saiki kebak ra iki delengen. Lho. Wah. Saya temen lho. Malah sajek julek lagi iki aku. Ngono iku waduh. Kebak tenan kok semono. Cadongmu kabeh engko kena aku. Keranjange Kowe ora madang. nggo wadah banyu. Kuwi wong apa demit. Iya. Aku krungu lho, Mas. Ayo. Ngomong apa? Kok ngarani demit barang apa demit iso ngangsu kok. Ayo pokoknya kebak cadongmu kok kena aku. Aja ngono, Dik. Iki engko anggere tiba giliran eneng ndoke ya bejaku. Nek wong tahu kok saumit ta ya bejaku. Ayo. Aku gumun karo kowe iki, Den. Sing kok gumune ganti. Ya iku wong kowe iki mau tak lulu langsung nganggo keranjang iku Ayo. adahe tanggo. Kowe iki murid kudus wis suwe. Ana ngene kok padha gumun. Aja to diungkap-ungkap mbuh ana ing Al-Qur'an mbuh ning kitab apa sing ana uline ngene kae lho Mas. La haula wala quwata illa billahil aliyyul azim. Lho kemaken. Ayo. Murid lagi rong dina. Lho. Aku wis taun-taunan lho kok ulang. Lho taun-ono kae nek pancen ora migatekke. Lah kowe ngomong apa ku mau? Coba ngomong. Lho. Anu werdine piye kuwi? Ah, iki nek luput aku luput Kanjeng Sunan lho. Kanjeng Sunan lek anu lak ngene. Ora ana daya kekuatan apa wae tanpa entuk pitulunganing Gusti. Dadi yen Gusti wis ngersakake, ayo nganggo sarana apa wae kepepeting ngangkuh. Monggo aku butuh ngebaki. Aku percaya marang panguwasaning Gusti. Aja gumun Mas, ngono wae kok. Oh, iya kalah karo kowe aku nek ngono. Kalah yo anu yo mau kalah to kene. Iya tapi ya najan ora gelem kalah tapi nyatane kan kalah lho. Aku ndak ngono malahan kemaki. Ora iki engko ndak udrek-udrekan wae Kanjeng Sunan diaturi mbok ngersakake apa-apa. Kula wis kebak ngaturi. Lah kemaken yo. Ora kok. Atur ya lah. Kanjeng Sunan, Ana apa? badhe matur. Matur ya ora usah kandha ya. Nggih, nanging ngaten lho. Umpami cara apik-apikan cara modele cah nom-nom sakniki kena diarani aneh tapi nyata nih. Iku bab apa? Niku wau wonten murid enggal. Saridin niku wau. Sareng sami badhe ngiseni kulah, Saridin mboten uman ember, mboten uman timba. Ngoten niku ajeng njaluk ember kula mboten angsal. Kula lulu kula kan
ngangge keranjang. Lho ngoten nggih ngangge keranjang estu. Ngangsu ngangge keranjang. Lho ngoten kok mboten bocor. Kula niki lak gumun. Keranjange ora bocor. Nggih. Ngoten banyune nggih saged bok niki kolae niku nggih pun bok niku nganti kliru kolak. Mula ngene. Ucap-ucapan Jawa kaya ana janma tan kena kinira. Nggih. Ya nek ora ana barang kang mokal kalamun Gusti wis nemtokake. Tunggale ngono kae. Nggih, nggih. Nanging kuwi sejatine kowe sing isih padha ora kepanduman pikir. Dadi kowe kuwi kaya-kaya ora kumanan utawa ora kepanduman pangerten. Mulane Saridin kuwi dodol pangerten menyang kene. Ngaten nggih. Mula sing padha waspada dhisik kae Nyai Sunan ya tak kandhani. Sing perlu iki aja ninggal marang kawaspadan. Mung wae aku ora wani cetha sebab kuwi mono ya bocah reti. Ngerti? Oh, nggih. Ora nyang kene to, Mang. Nggih. Lho, lah kae. Nggih niku. Kon ndi, Den? Kon ndi, Mang? Ngaso Kanjeng Sunan. Ngaso. Nggih. Keringetan niku ngangsu. Markum napa niku terus mbubake kula. Dumeh kowe murid anyar urung ngetokake gawemu. Nyilih wadah mawon mboten dijili. Aku ya butuh nyambut gawe. Rak kados tiyang dipepetake to Kanjeng Sunan kula menika. Klenthing menika 8 cacahe, emberipun sekawan. Niku dereng sing murid wedok, murid lanang mawon pun mboten luman wadah kula. Kula jili mboten entuk. Mboten markum niku kae keranjang nek arep nggih ngangsu. Nah nggih. Kados pundi kemawon kula menika netepi dawuhipun Kanjeng Sunan supaya ngiseni jeding menika nggih. Kula iseni Kanjeng Sunan. Saridin, Kula Kanjeng Sunan. ana ing Panti Kudus kene durung nate ana kelakon kebisan sing kaya ngono iki mau. Burung kelakon. Dadi kulah kuwi mau kok iseni banyu nanging ngamekmu banyu sarana keranjang. Nggih. Kuwi ya mawa maksud lan kuwi uga kalebu wulang reh. Ruhane Saridin. Senajan kulah kuwi mau katon kebak, kuwi wong kang kurang bisa nliti marang kedadian mau. Sejatine kotong kok. Ana apa? Inggih badhe ningali Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan wau dawuh kotong. Kebak ngaten kok Kanjeng Sunan. Ya kebak. Den. Biyen ora kanthi landom. Nanging saiki kowe nyang kene iso adol dom. Mongko kene iki ya nggone wong duwe dom. Kuwi kalebu wulang reh. Tegese ngene. Saridin, Inggih. ngangsu diwadahi keranjang. Umum yen ana wong ngasu diadahi keranjang, kuwi jare wong kang duwe kuwegikan, tegese duwe kasekten. Ning kosok balen. Endi ana keranjang kuwi kena dienggo wadah banyu. Pratelane ngene. Inggih. Salah sawijining murid saben dina nampa wejangan, nampa piwulang, nampa wulang reh nanging babar pisan ora cumentel. Dirungokake kuping kiwa bablas liwat kuping tengen, dirungokake kuping tengen bablas liwat kuping kiwa. Ya kuwi pratelane ngasu nganggo keranjang. Inggih. Jadi disenana piye wae ora bakal bisa mandeg. Durane ngakondha
nek wong ngangsu nggawa keranjang kuwi jare wong duwe kuwegi kan ora ana mokal kuwi. Inggih, inggih. Ya apa Raden? Inggih leres, leres. Sabanjure kaya ngene iki aku ora ateges mitek marang rasamu. Mung kabeh mau yen kowe isih tumindak sesongaran kaya ngono, tegese ora ngestokno nggonmu ngabekti utawa suwita ana ing Panti Kudus. Mongko sekawit jare kowe kepengin golek undhaking kawruh. Inggih. Nganti tekan delahan perkara golek undhaking kawruh kuwi ora ana Kasebipun. Ya apa ora? Inggih leres dawuhipun Kanjeng Sunan. Ya sing wis ya wis. Sing durung aja nganti ana kedadian kaya ngono kuwi. Inggih. Upama isih kok lakoni, kabeh mau sing bakal nampa kowe dhewe. Upama ngunduh. Upama kowe iku nandur rawe, kowe mesti bakal ngunduh rawe. Nek nandur pari mesti bakal ngunduh pari. Inggih, inggih. Ana wong nandur rawe ngunduh pari? Boten wonten Ora ana. Nek nandur rawe ngunduhe mesti rawe. Inggih. Mongko rawe kuwi ngateli. Inggih, inggih. Ya wis mung semono Den, tutukake nggonmu nyambut gawe. Ya. Inggih, inggih Kanjeng Sunan. Nek tak rasake panjen kabeh dawuh Kanjeng Sunan Kudus ki bener utawa trep karo dawuh guru sejati ya Syekh Malaya. Ora kena nindakake sesongaran. Ora ketang mung kuwi cacakane mung sak kecelapan, ananging sapa wonge to. Nek wadah semono wis padha digagahi, banjur aku kudu melu ngiseni kulah kuwi. Nek aku ora ngetokake kebisanku, endi nggone bisa kebak kulah kuwi parantine Kanjeng Sunan sajake duka nang wong-wong ngerti, alus dukane. Nang wis cukup wareg, cukup nyocok rasaning batinku. Nang aku pokoke butuh ngumpulake ngelmu-ngelmu ya uga cocok karo dawuhe Kanjeng Sunan Kudus. Keranjang ki ora kena ge wadah banyu mesti kecer. Lah kecer lan kecer aku ya wani nemtokno ning aku ora wani jawab. Mesti isih ana gobratane tegese teles sing aneng keranjang. Lah petungku sing teles kuwi ya sing ngelmu becik kena kanggo sanguning ing bebrayan nganti tekan delahan sing aku ora seneng ya wis kono kecer-kecer. Nang sing wigati aku mung kepengin nguras kawruhe Kanjeng Sunan Kudus mengko bakal tak ayak sing apik tak nggo sing elek lan meden-medeni tegese sarwa mrindingake mongko ora ana buktine aku moh nganggo. Aku wis ora oleh ngangsu saiki terus kudu nyambut gawe apa iki? Iki nang isor padasan iki banyune kok rada megung iki. Tak tawune mbok menawa entuk iwak timbang mangan ya. Tahuwe ora genep siji. Niku kena tak ngimbuh lawuh. Tak nawu ning kene aku mbok menawa entuk iwak. Den. Ayo Pi. Den. Kuwi ngopo kuwi? Katanya Kowe ngopo ning ngono kuwi? Mulane. Kuwi gek ngopo kuwi? Lho. Menang kuwi. Mulakno to. Ngopo? Aja padha anu sok seneng nglumpuk nek nuju Kanjeng Sunan Rawuh. Iki nyambut gawe ya. Wis ngerti. Lah kok kowe lamun dolanan ngono ngopo kuwi? Lah kowe weruh dukane Kanjeng Sunan mau. Mare do nyingkrih wae kowe kok. Nek ngumpul kene rak ngrungokake. Pamane ora nyambut gawe nek rak bakal ngerti kowe. Kanjeng Sunan ki duka saiki aku ora oleh melu ngangsu ki ora oleh. Ndak marai apa ngono jarine. Wis kono golek gawean sak gawe-gawemu. Ah batinku ora ning padasan iki banyune mambek. Banyu mambek lan mambek kuwi bisa nimbulake lelara upamane tindoki lamuk, bisa nimbulake lara malaria lan liyane. Lah ngiras pantes tak kuras saiki ben ngili. Ya yo direkke wae apa. Lho engko sik diatur rono. ya dikuras dhisik. Dikuras dhisik mengko lagi digawe kalinan mergo iki ana iwake. Ana iwake iki aku cereni. Kowe ngopo? Lho. Ceren ana iwake Ceren opo. kono iwake. Nek omong nganggo waton aja waton omong. Nggo sik to. No, Di. Sing anu iki ngene lho Mas. Gak buktine sing dadi iki buktine. Ora ngandel to nek peciran iki ana iwake. Ora neng. Ngandel wae sapa? Ana rada mikir nek kesilatan tak taune engko nek entuk iwake gelem melu mangan ra.
Ayo. Rene. Ayah kok iki cadung-mudunge wis kena aku lho perkara kula kebak tak taune ya. Ayo. Ora ono kuamplengi kene kowe. Wis aja kok ewangi tak taune dhewe. Oh tenan. Ono Mur, kuwi dadi kuampleng nek ora ono. Oh, ora. Ayo. Iki wae ora iki. Ayo. Nah, iki malah lele semene kene. Ayo. Oh, itu nih. Iya. Apa rae man ngene iki iku, Bang. Ayo. Ono wae tenan. Monggo ndek ben sakirane wae nyepele ya. Nyepel. Lah iki nek wis asap lagi digoleki kalenan. Anu. Nek ora entuk bati wae kena. Aturke Sunan. Lho kowe ora njaluk iwake? Ah, Ah, tak bakare dhewe mengko. Padha karo ngapyok aku yen kaya ngene iki. Lah iki kok bancik semene kok ngumpur bloko iki mau padha ngopo? niku to Nggih Sunan. Sarijin niku lah wong peceren kok ditawu, lah banyune terus munggah kabeh niki. Niku jarene tawu golek iwak lho niku ora nasar ning nyatane nggih enten iwake niku Nggih Sunan. Hah, kathah niku. Enten ulame. Lah apa? Lele. Nggih. Masa iya? Nggih Nggih Sunan. Wak lele wak water. Oh, iya. Saya mang ndi? Ani kok, Ding? Lho, timbali Nggih Sunan. Ah, inggih Kanjeng Sunan. Oh. Badhe bakar ulam panjenengan. Ayo adus dhisik ta, Den. Masa kok glepot ngono kuwi? Nggih, mari selak selak kaku ya itu. Lho retimu piye kok? Blumbang kok tawu kuwi. Ha iki batas kula to ya mandheg menika kula ilekake. Lah emane manrene ngono iwake kula jikuki dhisik mangke yen pun asap menika mangke badhe kula kalenan supaya ilining banyu niku mboten mandheg ngeten iki Kanjeng Sunan. Dadi aja nganti ana kedadian Ndadosaken sesakit. Inggih. kejaba saka kuwi. Nek mestine apa kowe padha tau ngingu iwak menyang kono kuwi? Cah-cah. Nuwun. Kowe tau ngingu iwak menyang kono kuwi? Mboten. Ben sak benenten kok. Mboten ate Nggih Sunan. Ku mau ya Saridin sing Nggih. Den, Kula Kanjeng Sunan. cara nyekelmu piye kowe mau? Inggih kula cepeng kanthi tangan kula gogoni toya sampun kalong kula gogo. Njur ana iwake. Nggih. Ning rupane iwak wujude iwak Lele. Menika waderipun alit-alit. Nek mung lele utawa wader, Nggih. kuwi durung tegese durung ora mokal. Nggih. Awit kuwi ya blumbangan banyune wis suwe. Nggih. Nek ing blumbang kuwi mengko iso ana urange, lha iku aku lagi percaya. Nggih, blumbang sing kula tawu niki Kanjeng. Apa ana, Din? Wonten Kanjeng Sunan. Masa? Ah, cobi-cobi kula aturi mirsani Kanjeng Sunan. Gogoni mawon nggih Kanjeng Sunan. Ya. Lah, menika Kanjeng Sunan. Menika namanipun urang. Kaya alit-alit. Iya. Mongko urang kuwi sing mesti nggone menyang banyu asin. Nggih. Upama ora menyang banyu asin kudu banyu kang mlaku. Upama nek nggone kali utawa kalen. Ngono wae yen mlakune iku mau ya sasen-sasenan nganti nek perlu taun-taunan. Inggih. Ketingalipun kok sami anglem sampun gumun Kanjeng Sunan. Ora. Ya ora gumun. Kula menika ora gadah petung ngaten to Kanjeng Sunan. Angger ana banyune mesti ana iwake ngaten. Oh, ngono ta Nggih. dene. Bener kuwi. Nggih. Saben ana banyu mesti ana iwake. Nggih leres Kanjeng Sunan. Nyai Sunan, Inggih kula. jupukake kendi. Inggih sampun kepareng Sunan. Monggo menika Nggih Sunan. Ya.
Din? Kula Kanjeng Sunan. Iki weruhanmu sing tak cekeli iki apa, Din? Kendi. Iki ana apane, Din? Wonten banyune. Delengen ya. Nggih. Iki kendi lho, Din, ya. Nggih. Iki apa, Din? Toya Kanjeng Sunan. Apa ana iwake, Din? Wonten Kanjeng Sunan. Inggih saestu wonten ulamipun iki Kanjeng Sunan. Hah? Wonten ulamipun. Iwake apa? Kaya ngelok-eloki temen lho. Tenan ya. Malah iwak geteng menyang jero kendi ngono jare. Jan gumun tenan aku. Din, Kula Kanjeng Sunan. iya aku percaya. Angger banyu, Angger ana banyune, mesti ana iwake. Dulah, Dun. Njupuka. Klapa ngarep omah sing cendhek kae. Oh nggih. Aja kok pancas nganggo bendho untir wae ya. Oh nggih, nggih. Oh, jan bawa. Parah sisan mboten? Ora susah ya kowe. Ya Kudu nggawa bendho. Nggih. Din, Kula Kanjeng Sunan. iki apa, Din? Klapa. Klapa. Nggih. Sing menyang jaba iki apane? Sepet. Sawise sepet, Ingkang limrah nggih bathok Kanjeng Sunan. sak jeroning bathok. Kelapanipun Klapa. Sak jeroning klapa, toya. banyu. Nggih. Apa ana iwake, Din? Wonten Kanjeng Sunan. Lho lah. Klapa iki pecah. Oh nggih. Yen ana iwake, Saridin nyata wong kang duwe keluwihan. Oh, Desi. Weh, iya. Weh, 1, 2, 3, 4, 5. Weh, nganti ana 11. Din, Kula Kanjeng Sunan. kowe menyang kene kerasan. Raos kesangeten Kanjeng Sunan. Iya. Suwe ora tau tak wulang senajan mung ing kala mangsa. Malah watara 3 sasi iki rumangsa ora nate nampa wulangan. Inggih. Nanging kepinteranmu malah saya katon mancorong. Ngluwihi karo bocah-bocah sing wis suwe ana ing kene. Saridin, Kula kena diupamakake menyang Panti Kudus kene wis rada sawatara. inggih. Kowe wis tamat. Ngerti tamat? Sampun telas-telasan. Wis rampung sinaumu ana ing Panti Kudus kene. Inggih. Banget panarimaku Den dene kowe bisa gawe pangeram-eram ana ing Panti Kudus. Mung wae kuciwane kebisan kaya ngono kuwi yen kowe isih cumandhok ana ing bumi Kudus. Mengkone ora wurung